kene karepmu ngopo? Ing wekdal sakmenika kula sampun boten kaagem wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kula sampun kapoco dados juru kamar menika. Kaya mesti ana sebabe. Mbok ngelingi nalika semana. Wer swita ning Demak wae mbok rewani rekoso nalika saka desa Tingkir kowe urung tau roh bapakmu sing ndi. Jalaran bapakmu dina iki nalika semono sesinglon jeneng Kiai Butuh lah iya to. Adi kebokeno akeh karo aku tuwa aku ning mikirne uripe dadi kowe nganti duwe jenggot sakmene ki ya krana susah mikire kowe. Budhamu kok butuh pamitan bapakmu nganti kowe tekan gedung srengenge dibegal bajul sakmono kean. Lu tekan Demak Singgah Seraya ya aku. Kowe pamerno kasudiranmu, kasektenmu ngersani Kanjeng Sultan ben kowe dianggep tekan alun-alun ya toh. Kanjeng Sultan arep salat, kowe mlumpat blumbang kanthi mungkur. Nah, kadahar kapinteranmu nganti kowe diaku dilebokke dadi prajurit. Lah kok kaya ngene mbok lakoni iki dosamu apa jane? Astunipun kula boten lepat kula. Menawi mekaten nalika semanten dongengipun rak leten lho kok. Dongenge piye? Ora nyono babar pisan. Yen kowe maningi bangi kabeh katresnan ora kabeh. Ratu Kambang. Enci kula paman. Sinajan to pangkatku kuwi temenggung. Keng sira ki putraning sultan. Nanging ora mantra-mantra yen aku wis katon sepuh. Kowe keng isih remaja putri Satemah. Bisa urip sih sinisian. Urip bebrayan keng asipat jejodohan. Paman, kula lak sampun matur kalih panjenengan. Sinasa panjenengan menika yuswanipun menika tak sampun sepuh. Iya. Ing tresna kula menika lahir batin. Sinasa kathah sih para kakung menika ingkang badhe ngersaken dumateng kula. Ing nyatanipun kula menika mboten saged ngladosi. Nah ingkang kula tresnani namung panjenengan kok paman Temenggung Probosini. Kados pundi rasa manah panjenengan paman. Ora bisa tak ucapake kanthi tembung. Kanthi tembung ing pangarepanmu. Kanggo njajal sepira gedhening katresnanmu lan kanggo mbuktekake kedadian iki. Ayo padha lomban ana ing satengahing samudraning asmara. Keng lelayaran tumuju ing puloning bebrayan. Kados ngaten kula namung stakaken dawuh panjenengan kok paman. Sinten wonge boten kula Babar pisan kula mboten badhe gelo kok paman Temenggung Probosini. tilemawon dadak nglile kerat kapaan graya kecanda moong manggih gule nolang anak
Wasta gagas jebulane amung impi Ratu Kambang Inci kula paman. monggo keng atiku ora bisa tak gambarke. Kaya-kaya aku kepengin urip 100 tahun meneh, Ratu Kambang. Menapa saestu Tenan. kang kados ngaten paman. Mung tujune wong liya tak ninga rasane kudu mati tenan lah. Aku pensidahan menika ngendika ngaten lho paman. Ngendikanipun tresna kaliyan kula. Aku pensidahan kula badhe nuwun pejah lho. Cipta ning Boten kabar pisan iki paman. Menawi kula menika saged ngadosi dhumateng pensidahan kang kados ngaten paman. ringkang mono gandeng konco Windosa Karino rapet kaya ancor pun paman datang Yayancor kaca yen son rasa dahar sare rasane pancen kaya siniram banyu swindu. Bareng disiram banyu swindu kaya turu ing kasur babut keng tumpuk pitu. Bareng turu kasur babut ing tumpuk pitu. Satemah
munggah ana ing kasuwargan. Kaya-kaya kupengin kudu urip salawase Ratu Kambang. Ndara Menggung, monggo kula tuwemut Ndara. Aku wis eling. Aku wis eling Ratu Kambang. Yo gene kowe Loh. Bet, Dawuh kula Ndara. yo gene ki ngono ing tilam pagulingan katemenggungan kowe, Bet. Angge wiwit kala wau ingkang mapan wonten ing mriki menika kula ingkang panjenengan rangkul, ingkang panjenengan sayang-sayang niku kula kok Ndara Menggung. Jebul keng tak gandeng keng tak rangkul nganti munggah ing tilam pagulingan kuwi mau dudu Ratu Kambang nanging kowe. Nggih Ndara. Ya mati tenan, Bet. Umpama wong roh aku kwirangan, aku kisinan, Bet. Aku kwirangan tenan, Bet. Ampun kuwatos wonten ingkang penunggan menika mboten wonten salah satunggalipun prajurit ingkang mangertosi namung kula piyambak kok Ndara. Jebulane wong sing ketaman Curigasmara kuwi lara laraning lara, Bet. Prasasat yen rina aku ora doyan mangan. Yen bengi aku ora bisa turu, Bet. Mung bot-bote aku mikir karo kesumaning ayu Ratu Kambang. Nganti kagawa-gawa ana ing sajroning pangimpen. Nganti kowe keng tak rangkul, keng tak bopong, kowe keng tak jiwit. Aduh. Mati tenan. Rasane ning sirah cekot-cekot, Bet. Mboten maido Ndara Menggung. Nggih menika ingkang ketaman curiganipun asmara. Ning jenengan niku kok mboten bloko kalian Gusti Ayu Ratu Kambang. Kula pitados menawi to panjenengan bloko kalian Gusti Ayu Ratu Kambang badhe dipun tampi awet kula pitados panjenengan salah satunggalipun temenggung ingkang wicaksana, temenggung ingkang berbudi bawa leksana. Sinten wanita ingkang boten tresna dhumateng panjenengan Ndara Menggung. Umpama aku nembung, umpama aku bloko ya kira-kira digelemi, Bet. Anggih dipun tampi panjenengan nika salah satunggalipun temenggung gagah pideksa. Sandaran, Bet. Sandaran Sugih bondo lan donya. Gadah pangkat wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Senajan to panjenengan nika sodok sepuh nanging pasuryan panjenengan nika ngedap-ngedapi sanget. ora ketoke ya, Bet. Sing penting rak niku to. Ning greget saute isih kaya bocah umur 21 taun ya, Bet. Kula pitados Ndara Menggung. Bet. Bet, Dawuh Ndara. sadurunge aku ketemu karo ndaramu Ayu Ratu Kambang. Bocah-bocah kok katembungan arep tak jak seneng-seneng. Mengko bakal tak dumi duit kabeh. Ya. Bocah pasuwitan anyar, Tiko, Kusen. Aja nganti ketinggalan su sing agek teko ya, Bet. Mengko dundumono duit tak jake ning gone Mbah Bengek, Bet. Wonten Mbah Bengek. Ya ning buduk, Bet. Iku nggih napa to? Nggo seneng-seneng. Oh, nggih. Nggo ngilangke rasa lungkrah, nggo ngilangke rasa stres, Bet. Nggih kula Ndara. Dik bengi aku weruh. Bocah-bocah kok katemenggungan ape do bancakan wong wedok, Bet. Tujune kok ana aku tak liwati. Bocah pasuwitan anyar sing jengene Kusen Kamsidin. Kuwi malah nakale ora karuan, Bet. Napa saestu ingkang nami Kusen Kamsidin iku nakal, kamangka nembe kemawon piyambakipun pasuwitan wonten ing Kasultanan Demak Bintara.
Ndoro. Lah kok ora nakal ki piye? Wong wedok ki regane larang. Wong wedok anggere ana rupane ki regane larang. Nglirik wae entuk semen 3 sak. Kuwi wong wedok. Lho ora nak kusen Kamsidin. Lho bocah wedok kok disenengi arep dikei dhuwit 1250. Wah niku rak naminipun ngino to, Ndoro. Bet, Nggih kula Ndoro mungkin. Gojek sawetara ya, Bet. Ning umpama, Bet. Aku bloko karo Ratu Kambang. Kuwi kira-kira pantes apa ora, Bet? Pun pantes, pun pas. Kula nggih pitados menawi katresnan panjenengan badhe dipun tampi. Tiyang wanita kok mboten nampi katresnan panjenengan iku wong wadon sing bodho. Joko Tingting Joko Tingting duwe pangkat, gadah pangkat, sugih bondo Bandu. nggih bondo Bandu. Ora tau piye-piye. Nggih ingkang minulya wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Ya Bet, ya Bet. Jebulane cocok. Cocok panemumu, Bet. Lho Temenggung Probosemi kok ora nganti ditampa karo ndaramu ayu. Ratu Kambang, lho kok kebangetan, kurangane apa? Nggih, Sik. Ranti sawetara ya, Bet. pundi? Aku tak ning mburi bendaramu Ratu Kambang tak SMS. Ya, Lagi SMS. tak SMS. Oh, kados ngaten, Ya, ngene ya, Bet. Nggih. Orang bangsane tuwane. Kok yo rasan-rasan kepengin seneng karo Gusti Ayu Ratu Kambang. Ayo, ayo. Kok yo kowe iki mangsane wong wis tuwa kok seneng karo bocah prawan sing isih kinyis-kinyis kaya ngono. Ya tak SMS-an barang. Tadi dhisik ya, Bet. Nggih, dorong nggih. Apa krungu aku rasan-rasan mau. Kenapa wae ora krungu? SMS ora terkirim, Bet. Kapeksa aku nggawe surat cinta. Lawolo nggih. Dhuwure tak tulisi I love you full. Sayangku. Tak wacane ya, Nggih, Bet. nggih, dorong. Sayangku Ratu Kambang. Aku betul-betul cinta padamu. Wah, nggih. Kalau memang kamu mencintai aku, Ratu Kambang, kalau memang betul-betul kamu mencintai aku, ciumlah aku. Dari aku, sayangmu, Probosemi. Muri tak tulisi I love you full. Niki kirang tondo. Ah, niki sekali tondo tresno. Kangge kecupan. Oh iya, Bet. Nganti lali. Ah, kirang cetha niku, kirang cetha tondonipun niku. Kaya Kusem Kamsidin ngecup tak ndek bengi, Bet. Pisan nek. Dibadat polisi kok. Kowe teko nyangka Temenggungan. Aja nganti buka isine layang iki. Mengko yen wis ditampa karo kesumaning ayu Ratu Kambang, kowe enggal-enggal bali nyangka Temenggungan. Niki dipun paringake Gusti Ayu Ratu Kambang. Iya, dikeke sapa? Oh iya, Bet. Aku ki wah
Yen karo kowe iki anggere kowe nurut manut apa sing dadi perintahku. Njaluk apa wae mesti tak kei bet. Piye? Kowe njaluk dhuwit, kowe njaluk sangu sing akeh. Kuwi mesti tak kei. Mergo kowe iki abdiku sing tak tresnani, Bet. Aku percaya, Bet. Kowe iki lemu bekti, lemu setya tuhu karo Bendara. Kuwi siji-sijining abdi ing Katemenggungan. Kuwi wis ora ana sing madani karo kowe, Bet. Lah kowe iki piyang jane seneng tenan duwe abdi kowe. Iki ngopo to? Lah wong aku kukur-kukur kok. Rumah sekolah aja mari niku. Wis gampang. Kowe mampir ning Pantiarta. Kondo bocah iki jaga, kowe njaluk duit kondo yen sing perintah aku. Gusti Ayu Ratu Kambang. Iya. Layang ditampa karo Ratu Kambang ngembangi ora nganti suwe. Ora nganti setahun Probo Semi rabi karo Ratu Kambang. Katimbalan kula Ndarayu. Ana wigati apa nganti Kakang Karet ditemeka ning gone Taman Kaputri. Ngantos kula wantun kancekaken suku kula wonten ing Taman Sari. Bisa. Namung kula menika ngestakaken dawuhipun Ndara Menggung Prabu Semi ingkang minulya Ndarayu. Ngestokake gawe Paman Temenggung Prabu Semi. Nggih Ndara. Karepe Paman Temenggung Prabu Semi kuwi apa Kakang Karet? Namung kula supados ngaturaken nawala kunjuk ngarsanipun Ndara Ayu Ratu Kambang. Diturke nawala kanggo aku. Coba rada cedhak kene. Aku kepengin banget. Namung wis tak Sini nawala kuwi saka Paman Temenggung Prabu. Ndara Ayu. Saksampunipun nawala panjenengan tapi ateges pakaryan kula menika sampun rampung kepareng kula badhe wangsul ing Katemenggungan nggih. Monggo dhisik. Wong kok ya kesusu bali to. Kakang Karet. Niku katimbalan kula. Ora usah kesusu mulai. Kene monggo dhisik Kakang. Aku tak kondo karo Kakang Karet yo. Itu Kakang Karet kuwi diutus supaya ngaturke nawalane pengarepanku lawan Paman Temenggung Prabu. Ndara Ayu. Kakang, Nggih kula. nawala kuwi ora tak tampa. Nanging sing tak tampa sing ngaturke nawala kuwi. Kok kula niku dereng pana punapa ingkang dados pangandikanipun Ndara Ayu Ratu Kambang. Kamangka panjenengan dereng mangertosi menapa to ijanipun nawala menika. Aku wis ngerti. Isine nawala kuwi sing dikarepake Paman Temenggung Prabu Semi. Mula wis ngerti to sing tak karepake Kakang. Ingkang rekta nawala boten dipun Ora tampi. tak tampa. Ingkang rekta nawala menika Sing ngaturke nawala sing tak tampa. Nah menika lho ingkang dadosaken bingunipun ati kula. Kula kok babar pisan dereng kana awit menapa kula ngrumaosi menawi to Karebet Joko Tingkir menika namung tiyang saking Karang Pradesan kirang enggah unggul lan kapsila Ndara. Ora kok. Kakang Karepe. Dawuh katimbalan Sinajan to sampean ki wong saka ing desa. Ngabdi ana ngersane Kanjeng Rama. Kakang, mula kudune sampean ki ngerti apa sing tak karepake. menapa ingkang biyati kajengaku Ndara. Kakang Karepe. Wis sawetara suwe banget. Aku kepengin
menika tresna kalian Karebet Joko Tingkir. Sinten Karebet Joko Tingkir menika namung tiyang saking Karang Pradesan, kirang Trapsila lan unggah-ungguh. Menapa ing tembe wingkingipun boten damel getonipun ati panjenengan toh Rayi. Kakang, aku rak wis kandha. Sinajan to Kakang Karebet ki wong saka ing desa. Ing tresnaku kuwi tulus. Lair tani sing patinku. Wong jejodohan kuwi ra mawas. Bondo donya. Derajat lan pangkat ki ora. Ning ati pawitane lho Kakang. Kula pitados menawi to tresna menika ati kalih kang nyawiji dados setunggal iku kang naminipun tresna Nalendra Ayu. Panjenengan kalih kula menika benten. Panjenengan menika putra sesembahan wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Menawi to tumindak lan pakarti panjenengan kajenengan Kanjeng Rama panjenengan Kanjeng Sultan Trenggara menapa boten badhe dipun dukani, Ndara. Kakang Karebet, perkara kuwi gampang. Ento mengko ngerteni kelawan Kanjeng Rama. Mengkwento Kanjeng Rama iki duga kelawan Kakang Karebet. Aku bakal tanggung jawab kelawan sampeyan. Mula saiki ora usah wedi lan kuwati. Napa saestu Kuwi tenan panjenengan wantun tanggung jawab menawi to kadenahan dening Kanjeng Rama panjenengan. Aku mau rak wis kondene pangarepanmu. Ento mengkone Rama kuwi duga karo sampeyan. Aku sing bakal tanggung jawab kok. Hei, Karebet. Sapa kae Kakang Karebet? Kaya lanang-lanang dhewe. Kowe wani lumebu ning Taman Sari. Den rungokke. Rungokke Karebet. Aku Bau Reksa. Bau Reksa. Aku ya padha-padha kaya dening kowe. Aku go tresna karo Ratu Kambang. Yen pancen kowe wong lanang. Ayo. Padha mudang siunging Bathara Kala. Kowe apa aku keng mati. Dening keng ora mati, ya kuwi keng duweni Ratu Kambang. Hei, Bau Reksa, entenono aku, Bau Reksa. Sumbaring Bau Reksa ana ing papan kene. Ya kene saksuwene aku maju ana ing papan kene Bau Reksa ora ana ing papan kene. Mbok menawa wae Bau Reksa kae wedi karo Karebet Joko Tingkir. Wong wae tetandingan kelawan aku dheweke sesunitan. Hei Bau Reksa, yen nyata-nyata kowe tresna karo Ratu Kambang ayo adhep ana Karebet Joko Tingkir. Aja mung kowe sesunitan yen wateng satriya. Hei Bau Reksa, iki Karebet Joko Tingkir. Bau Reksa, Karebet, yo kene kowe ngoncating palagan. Yen to kowe ngepenginake katresnanku Ratu Kambang, kowe kudu pepitukan karo Karebet Joko Tingkir. Wis. Ya patimu sing tak ajab. Yen kowe pengen tandingan karo Bau Reksa, tumplaken aji jaya kawijayanmu. Bau Reksa, yen to kowe kuat nampani Ajragra Kasem ndak anggap salah sawijining pawongan Kang Sukti Mahambara. Tawanono Ajragra Kasem. Ajragra Kasem.
tamaning aji logrok asem babar pisan kowe ora tumama. Ning karebet Joko Tingkir durung ngakoni kalah karo kowe. Tampanono aji sastra biro. Sosmo Irowo. Pisanmu Aji Sastra Birawa babar pisan ora gawe reking awakku. Kang pungkasan yen kowe kuat nampaning aji lembu sekilan karebet bakal nyembah lawan kowe pawongan. Ampun sekilan ayo. Kowe ndak tamaning aji lembu sekilan sastra Birawa kowe ratu mom yen ora kleru kowe nggunakake aji tameng waja Kowe ngerti sing dak cakake nadai sastra Birawa lembu sekilan rok asem pancen tameng waja sing tak cakake. Aku tak takon marang kowe. Jagat iki digelar ombo ing Demak. Sapa kang duwe ngaji tameng waja? Kang duweni aji tameng waja turun sultan ana ing Demak Bintara. Menawi kateng Kanjeng Sultan Trenggono. Waduh. Bisa kowe aweh sesulangan becik marang si karebet. Masa borong karebet. Kanjeng Sultan. Karebet. Sebulane kaya ngono. Kowe bodoh tak pinterke. Kowe tak ugong, kowe tak sanjung. Kowe iki arep tak dadekke prajurit nyang Demak, Bet. Pira-pira ding kata menggungan kuwi sing tak tresnani kowe, Bet. Kowe kuwi tak kongkon. Kowe iki tak kongkon ngeterke layang ben ditampa karo ndaramu Ratu Kambang. Lho kowe kok malah tresno karo Ratu Kambang, kowe kira pager mangan tanduran, Bet. Dalem sewu Ndara Menggu. Panjenengan ampun kesesa duka kalih kula. Kok panjenengan ndukani kalih kula kak dakwa tresna kaliyan Gusti Ayu Ratu Kambang. Mboten kok Ndara. Kowe pamer ya? Kowe pamer kebagusan. Mboten Ndara, mboten. Iya. Mboten Ndara. Pengen jajal karo Prabu Semi. Mboten saestu mboten. Panjenengan dereng ngertos kados pundi anggen kula maringaken nawala dumateng ngarsanipun Gusti Ayu Ratu Kambang. Dipun tampi kok Ndara. Nawalanipun dipun tampi kan Gusti Ayu Ratu Kambang. Saestu. Wis rasa gojek. Wis rasa guyon. Nganti Kanjeng Sultan nganggo sesingklon bau reksa. Kuwi merga weruh glagatmu, weruh tumindakmu. Yen tenane kowe ana rasa tresna karo Ratu Kambang, kowe pamer ya? Dupeh kowe rikala teka ing Demak, kowe pamer kaluwihan. Kowe mlumpat blumbang ing kanthi mungkur.
Kowe ora ngerti kondange Prabu Semi biyen. Kondang nggih jenengan. Biyen Prabu Semi isih enom, umur-umurane isih sak kowe. Apa meneh kok mung lagi mlumpat-mlumpang, mlumpat segara wae bisa, Bet. Masa estu. Segara ingkang liyaripun kados ngaten dan saged. Apa kau pengen jajal? Nggih. Iya. Nggih. Kau pengen ngrasake tangan tembung Prabu Semi? Nggih, monggo. Iya. Monggo. Kau pengen ngrasake tenan? Monggo. Kau pengen ngrasake tenan? Iya. Sakit Ndara. Bet, bet. Bet! Nggih kula. Bet! Kula Ndara. Bet! Kula Ndara. Ya lumayan kok Ndara. Usen Kamsiden kok tiru. Bet. Bareng aku nampa karo kowe. Ki pindhane aku gegem wawa. Yen wawa tak gegem tanganku mblonyok. Yen tak colake tanganku uga keslomot geni. Katimbang kowe dadi wisa ing kata menggungan, wurung aku bakal kasempyok marang tumindak lan pakartimu. Dawuh keng kanthi wewentehaning Kanjeng Sultan, kowe supaya minggat nyang Demak, Bet. Aja kepengin jajal-jajal karo Prabu Semi kowe, Bet. Apa meneh mung kowe? Kowe rangkep 10 lho, Bet. Oh, kurang ajar tenan. Nggih, kala wau cariyosipun kok menapa kula lepat kamangka ingkang tresna menika mboten kula. Ingkang tresna menika Gusti Ayu Ratu Kambang. Panjenengan nggih nate dados enem. Menapa mboten saged ngraosaken kados pundi raosipun tiyang enem to? Ya. Dunuhe luput nang sliramu ning upama digawe luput diluput ora ya ora. Nyatane sing tresna Ratu Kambang. Nek yo mawas-mawas. Yen wanita lumrah wae kena mbok tampani katresnane wis sesembahamu. Mula tukane Ji Sultan kaya ngono kuwi. Nanging kok niat lan batin kula nilaraken wonten ing desa Timpir. Kula tumuju wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Namung kula kepengin pados kamulyanipun urip wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Kula tasih kepengin wangsul wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Lajeng marginipun kedah kados pundi anggen kula saged wangsul ing Kasultanan Demak Bintara. Isih kepengin bali ning Demak. Menika leres. Ya bisane ya godane akeh. Ya perkara wadon wae iso sisihno dhisik. Yen wis ketekan gegayamu lagi kena. Ning wani bali ning Demak. Bondo wani menapa nek kula wangsul nek mboten wonten marginipun to. Nek aku gawe rigen Menawi menika cocok kalipun ati kula nggih badhe kula estokaken. dalan siji-siji ya kuwi bali ning Demak. Terus katen. Nggih, badhe kula estokaken wong nggih. Sing hati-hati. Wah, sembrono bocah. Lagi mau sama Sokondi lho Kang sajake putrang. Ya ora ngonone kok sajake teko arepe anu mesti kok menang wae teko ndi. Lah anjene ngene to iki. Iya Kang. Aku ngoso luwe banget. Luwe. Oh, iki mas sama niki mau nek masak iki meneh lagi mateng lho Kang. Yo wis to jare senengmu jangan asem. Lawe, lawe senengane pinjal tak gorengno pinjal tak sambel no tomat lho Kang. Ape mayem jangan tak cepakno kabeh kok. Semoga seneng aja sampe nanggete kakak dolek bar dolan ngopi kok mesti sodong nih. Kok mesti luwe nggih njaluk mangan.
sepi. Adhiare sapa iki? Oh, iki mau lagi teko nang omahe njaluk mangan tak kongkon mangan ning guri. Lah kok iki mau sampe teko kene iki dhewe gak ada apa-apa golek kakak sawako. Tak celokne ya. Ora usah. Lah banjur golek sapa? Tekakune kene mung perlune karo kowe. Oh, perlu karo aku. Banjur arepe perlu apa, Kang? Mung aku arep njaluk tulung karo Adit Endang iki. Jaluk tulung karo aku. Nang arepe njaluk tulung apa kuwi? Supaya aku bisa bali ditampa Kanjeng Sultan Trenggono dadi abdi ana ing Kasultanan Demak Bintara. Mung siji-sijine dalan Adi Endang Widuri kang dadi sing bisa mitulungi lawan aku. Lah iya to kamu sampean karepe mergawe ning kono malah njaluk tulung karo aku. Lah wong aku bocah saka desa, lah aku ya apa iso. Yen to Adi Endang Widuri manut lawan aku, kuwi bakal bisa kowe mitulungi karo aku. Nang karo bojoku Ya kan. ora kowe dhewe. Oh, aku Karo dhewe. bojomu ngopo? Oh yen to kaya ngono lah terus aku ora pamit iki. Wis perkara Adiaryo Saloka ora ana tak anu, wong cedhak kok mlaku. Ora lha yen aku ning kene kok. Banget kok. Ya wis terus piye ayo saiki rasa kesuwen. Lem apa ora? Lem aku. Ya gelem kowe melu karo aku ayo. Hei, Aryo Saloko! Ojo alok kelangan kowe. Calon bojomu Endang Widuri tak beradat. Bojomu Endang Widuri bakal dijodhokake karo Jeng Pangeran Pengkiri. Aku prajurit saka Kasultanan Demak Bintara. Kepara! Mlayu-mlayu napa? Paman, katresnan kula Widuri dipun beradat dening tiyang-tiyang ing Demak Bintara. Piye? Anakku ucul saka tanganmu. Menika leres. Endi tanggung jawabmu, Saloka? Kowe tak tutup bali orane Widuri pasrahke marang kowe. Kula kedah kemaki yang kados pundi, Pak? Empuh caramu. Goleki Widuri, mbok balekne ning tanganku. Lek ora ketemu, nyawamu ijole. Anakku jare. Telo kados mekaten kula badhe tanggung jawab. Ing wektu dina iki aku bakal nganggo sesebutan. Kebon danu saka alas Kapurwatan. Hei wong Demak Bintara keparat. Adi, Kakang Kanigoro, tak salah wis ngasta pusaka sekarone. Yen ora kleru, Kanjeng Kiai Nagasasa sapunika. leres Kakang Kanigoro, kula piyambak ugi mboten nyono babar wisan. Menawi kula saged minanggihaken piyandel wonten ing Kasultanan Demak Bintara wujudipun Nagasastra lan Lha iki sing dadi tandha pitakon ing atiku. Olehmu ketemu ana ngendi sapa sing maringi? Kakang Kanigoro, Yahawrat sanget anggen kula kepingin ngabdi wonten ing Kasultanan Demak, ugi kula kepingin sanget kersanipun Kanjeng Sultan Trenggono mangertosi menawi satenanipun kula ingkang boten nyidra Nagasastra lan sabu inten. Kakang, ngantos kula minggah wonten ing Karang Tumaritis, kula saged pinanggih dhateng penjanipun Eyang Pasingsingan Sepuh. Eyang Pasisingan, ya Eyang Penemban Ismaya. Kados ngaten. Kula blaka wonten ngersanipun Eyang Panembahan Pasingsingan Sepuh menawi anggen kula ninggalaken saking negari Demak, kula kepengin ngupadi wujudipun pusaka Nagasastra lan sabu inten. Yen ngono Dimas sejenak, balekake kajayanmu bali menyang Nayaka Praja Demak,
Ayo tak derekake ngaturake Kanjeng Kyai Nagasasa Saboh Kadosaken. Mrengesani Kanjeng Sultan. Wong-wong Demak Bintoro kepalon. Ayo. Longke katresan kuwi durung nang tanganku. Yen ora Demak bakal tak gawe geger. Metu njaba wong Demak Bintoro. Malah sampean to. Jebul Adi Arya Saloka sing gawe geger ana ing alas Kapurwatan katelah kebon danu Bayu Biru. Malah sampean to Kang sing metu saka paman kene. Tenane apa to disimbok karepake? Kok nganti kowe gawe geger ana ing alas Kapurwatan kamangka iki pakemaning Kanjeng Sultan Trenggono lan sak kabehing para abdi ana ing alas Kapurwatan. Kok kowe gawe geger ana ing Kasultanan Demak Bintoro saengga Kanjeng Sultan Trenggono nganakake sayembara. Sak kabehing prajurit ora tumama yen to ngadepi kebon danu Banyu Biru. Ngene lho Kakang Karepen. Katresan kuwi duri didadet dene wong-wong saka Demak Bintoro. Mula saka kuwi nganti aku gawe geger ana ing papan kene kan. Katresnanmu Adi Endang Widuri dibradat karo wong-wong Demak Bintoro. Pancen kaya ngono. Njur karepe wong Demak kuwi apa kok nganti bradat karo calon bojomu Endang Widuri? Aku dhewe ora mangerteni apa karepe wong ing Demak Bintoro. Apa wong Demak nalika bradat karo bojomu apa kowe ora mangerteni? Apa wong Demak kae ora sumbar kelawan kowe? Aku ora mangerteni nek wong ing Demak Bintoro kae sumbar. Ayo, yen bisa kowe gawe geger ana ing As Kapurwatan, Widuri tak gawa mlayu ning Demak Bintoro. Sumbare kaya ngono kan. Adi Arya Saloka, ya. Aku mundi dawuh Kanjeng Sultan Trenggono. Aku uga mupu sayembara. Yen to pangamuking kebon danu saka alas Kapurwatan bisa ndak rangket bakal didhawuhake karo Gusti Ayu Ratu Kambang. Mula gelemo si Adi Arya Saloka ndak rangket ndak sowanake Kanjeng Sultan Trenggono ana ing Demak Bintoro. Sampeyan tega to, Kang? Sampeyan mentolo. Sampeyan bakal tetandingan karo aku. Aku iki kadangmu dhewe lho, Kang. Sing tak karepake ora kuwi tetandingan karo aku. Kowe manut karo aku tak sowanake karo Kanjeng Sultan Trenggono. Yen aku wis disuwanke ana Demak Bintoro, apa katresnan Widuri bisa balik, Kang? Aku ora sumpah, ning aku janji. Yen to kowe manut kelawan aku ndak sowanake ora ing Kasultanan Demak Bintoro, Endang Widuri mengko bakal tak ulungake karo kowe. Yen kaya ngono aku yo manut wae. Tenan, Monggo, tenan monggo. tak sowanake. Monggo. Karepen tuli Harya Saloka. Kawan Mas. Padha menyang tlatah Demak. Menika leres. Banjur ana apa? Perkawisipun namung Adi Arya Saloka piyambakipun ngamuk wonten ing alas Kapurwatan. Harya Saloka. Kula Paman. Kowe kuwi kepiye, Kowe kuwi kalebu kawula ing Kasultanan Demak. Lho kowe kok wani-wanimu kowe gawe geger ing Kasultanan Demak. Paman Mas Sejina. Ngantos kula damel geger wonten ing Demak Bintoro jalan katresnan kula Widuri dipun bradat tiyang-tiyang ing Demak Bintoro. Punten Widuri. Ayo jeneng wong ki kelangan dome digoleki njlimet. Lho kelangan anak kok malah guyu ki. Wakanigara, mbok panjenengan bloko kemawon perkawis menika. Ngono. Nggih awit ingkang ndalangi perkawis menika mboten sanes namung panjenengan Wakanigara. Dadi pamanmu ben ora bingung. Nggih, Dik Mas Sejenak. Kakang Kanigara. Temene anakku Widuri ki ora ilang. Lho kasunyatan menawi Widuri menika ical dipun bradat tiang-tiang Demak. Lho Kakang Kanigara mirengaken kados ngaten kok malah gemujem. Anakku tak singetake. Aku kongkonan wong supaya nyalon Widuri tak singetake. No. Ya dalan iki disepisan. Mbalekke kajayanmu menyang Demak ngaturake pusaka kapindho. Mbalekke tingkir supaya katarima Njeng Sultan Trenggono. Saloka,
Aja bingung atimu widuri ana tanganku. Menika terus paman. Estu Iya. menika paman. Ning aku takon. Lahir batin kowe tresno karo widuri. Lahir tumusing batin. Besok ana kerampungan bareng-bareng pamanmu Arya anu Maiso Jenar ketemu karo bidumu Wilis. Kaya ngono tadi. Monggo. Dados sedaya kula wau saking Kakang Kanigara. Iya, sing gedhe pangapuramu perkara iki. Oh, menapa menika? Karebet. Ya mula nganti pun Paman Sawetara ninggalake saka Kasultanan Demak Bintara. Ya mergo abot-abote aku kepengin ngabdi. Kepengin aku nduduhake kabeneraning Rangga Tohjaya. Kalamun ilangi pusaka sakloron saka Kasultanan Demak, aku kang kadakwa saka ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggana. Karebet. Iki wujuding pusaka naga sastra lan sabu inten. Kula ugi badhe sowan wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Kula badhe nyaosaken pusaka Kyai Sengklat. Karebet. Ya. Mbok menawa kabeh wau mau wis kinudrat lan wis ginaris. Kalamun Kasultanan Demak Bintara kae ora bisa wal saka pusaka sakatrine. Yen tono naga sastra lan sabu inten kudu bebarengan Kyai Sengkelat cumondhok menyang Kasultanan Demak Bintara. Karebet, Kula Pak. ya muga-muga kowe katampa bali menyang ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggana semono uga pun paman. Muga-muga ana pangapura kanggo pun paman anggonku nyuwanake pusaka naga sastra lan sabu inten. Dik, Maiso Jenar aku seksine kalamun sing Sultan dangu marang panjenengan. Kakang Kanigara, Iya. menawi kados ngaten benjang-enjang nyarengi mlethèking surya, monggo sami-sami sesarengan minggah dhateng Pendhapi Agung sowan wonten ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggana. Karebet Arya Salaka bebarengan ayo sowan tata-tata ngersane Kanjeng Sultan masrahake Kanjeng Kyai Nagasastra Wah Kanigara. Iya. Saderengipun kita menika sowan ngarsanipun Kanjeng Sultan Trenggana. Langkung rumiyin monggo kita sami-sami ndonga. Mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala menika maringi anggen kula nyuwun punapa kemawon wonten ngarsanipun Kanjeng Sultan Trenggana. Oh kaya ngono. Donga ingkang sae mboten sanes menika donga sapu jagat. Monggo sesarengan sami-sami donga sapu jagat. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah adzabannar. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Purnanipun cariyos ing dalem punika sutur pisan syukur panggihan malih sanes kita. Nuwun.